Mas, baik mas. Gini apa gini? Yang begini begini gini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah hamdan katsiran thayyiban wa mubarakatan fih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa la ja'alakum sam'a wal basara wal afidah la'allakum tashkurun. Shadaqallahul adzim. Ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu jamaah pengaosan malam Rabu ingkang fa insyaallah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Semoga langkung rumiyin kaula dherekaken kita sareng-sareng panjataken puji lan syukur kita dumateng ngarsanipun Allah taala nggih awit ngantos titiwanci dalu punika Allah Subhanahu wa taala tasih panggihaken kita wonten ing setunggalipun majelis, wonten ing setunggalipun halaqah utawi kelompok perkumpulan sareng-sareng kita badhe nggih waosaken pinten-pinten hadis ugi ayatipun Allah Subhanahu wa taala. Fa insyaallah badhe kagem ngemutaken dumateng awak kula piyambak lan dumateng jamaah sekalian. Salam lan salawat mugi tansah kalimpahaken lan kacurahaken dumateng junjungan kita Nabi ingkang dados tunggalipun suri toladan menggah gesang kita wonten ing alam dunya menika lan Nabi ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun kelak wonten ing yaumil akhir boten sanes Nabi agung Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah ingkang dipun rahmati Allah taala, wonten ing kesempatan dalu punika kita sekedhik badhe ngemutaken tunggalipun pembahasan babagan kewajiban seorang hamba ingkang pikantuk nikmat saking ngarsanipun Allah. Bilih jamaah ingkang dipun rahmat Allah, bilih Allah Subhanahu wa taala sayoktosipun sampun paring nikmat dumateng kita sami. Nikmat ingkang boten saged kita etang menggah cacahipun lan nikmat ingkang boten saged kita reken menggah reginipun nikmat ingkang baken nikmat ingkang Allah paringaken dumateng kita sami menika boten kinten-kinten kathahipun lan boten kinten-kinten mahalipun. Jer nikmat menika arupi kenikmatan ingkang nempel wonten ing jasad kita, awujud kompletipun jasad kita. Tangan nggih loro, driji nggih 20, mripat nggih kalih, terkadang rada blawur nek nganggo kacamata. Terus saged ngraosaken pedes asin. Niku nikmat. Nikmat ingkang tememplek wonten ing jasad kita. Lan ugi nikmat ingkang dados sarana lan prasarana menggah kebahagiaan gesang kita wonten ing alam donya.
kadosta wontenipun oksigen utawi udara. Wontenipun panas matahari, wontenipun udan lan sanes-sanesipun menika nikmat ingkang dados sarana lan prasarana menggah kebahagiaan kita gesang wonten ing alam donya. Cobi kemawon Allah taala menika cabut nikmat ingkang arupi sengenge 1 jam kemawon. Tentu kabeh manungsa iku bakal kademen, bakal beku. Semanten ugi Allah tahan air hujan. Boten dipun paringi udan. Sak danten manungsa menika badhe bingung, kabeh kekeringan badhe terjadi kebakaran di mana-mana. Yo nikmat ingkang dados sarana lan prasarana kebahagiaan gesang kita. Mila jamaah ingkang dipun rahmat Allah taala. Wangsul menawi kita sami menika badhe ngreken nikmatipun Allah taala, tentunipun kita mboten mampu, mboten kuwawa, mboten saged ngetang saking nikmat kala wau. Wonten ing ayat ingkang masyhur asring dipun aturaken nggih. Quran surat Ibrahim ayatipun 3 sekawan. Ing mriku Allah taala berfirman wa ing ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Lan menawa sira iku arep ngitung mungguh nikmat kang Allah wenehake marang mira kabeh la tuhsuha, mongko temen sira iku ora bakal bisa ngitung mungguh nikmating Allah niki. Nanging jamaah ingkang dipun rahmat Allah taala ingkang terkadang dadosaken kula lan panjenengan sami supe saking nikmatipun Allah niku, nikmat sing dadi sarana lan prasarana gesang kita. Kayak sehat terkadang tiang kalau supe diwenehi nikmat saking ngarsanipun Allah, keling-kelingan dikai nikmat nek dikai loro, dikai panas. Terkadang supe kalian nikmatipun Allah Subhanahu wa taala nalikanipun Allah paringi hujan terus. Dadi tandure do abang. Walam bisawab. Ra urip-urip nggih Pak Delon. Iki jamaah ingkang dipun rahmat Allah taala. Dados nggih nikmat ingkang kathah ingkang Allah paringaken dumateng kita sami menika Allah mboten nyuwun dumateng kita sami menika piwales punapa-punapa. Ora pengen ganti kalian rupiah, ora pengen ganti kalian dolar Allah niku. Nanging Allah pengen dumateng tiang-tiang ingkang dipun paringi kenikmatan saking panjenenganipun Allah, ateges dadi kewajibane wong sing antuk nikmat saka ngarsane Allah ora liya bersyukur marang ngarsane Allah. Matur nuwun dumateng Allah wis diparingi kesehatan, dipun paringi urip ana ing alam donya, diparingi iman Islam, diparingi kenal agama, diparingi kenal Al-Qur'an, diparingi kenal kalian Rasulullah. Niku nikmat ingkang terindah. Jamaah ingkang dipun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum waskuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Allah taala berfirman, he wong kang padha iman, mangano ing antarane rezeki kang becik-becik kang Allah wenehake marang sira kabeh, waskuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Lan syukuranira kabeh marang Allah taala menawa sira iku bener-bener nyembah marang panjenengane Allah. Jamaah ingkang dipun rahmat Allah taala, kewajiban kita sami selaku hambanipun Allah, selaku titahipun Allah taala ingkang dipun gesangaken wonten ing alam donya lan ingkang dipun paringi nikmat ingkang boten terhingga kala wau, kewajiban kita boten sanes bersyukur dumateng Allah taala. Waskuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Lan syukur menika bukti bilih kula lan panjenengan sami menika dados hambanipun Allah, dados penyembahipun Allah Subhanahu wa taala.
syukure hamba marang panjenengan Allah buktekake menawa hamba iku sami nawa atona dumateng sang kolik dumateng sang pencipta. Niki bukti syukur mujudake keimanane marang Allah Subhanahu wa taala. Lajeng wonten ing Quran surat Al-Baqarah ayat ingkang 150 kalih dipun sebataken waskuruni azkurukum waskuruli wala takfurun. Mongko saka iku elinga nira kabeh marang aku Allah, temen aku Allah bakal eling marang nira kabeh. Lan syukur nira kabeh marang aku Allah, aja sira iku padha ngingkari mungguh nikmat-nikmating Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Wangsul jamaah ingkang dipun rahmati Allah taala nggih. Pilih kewajiban kita saking nikmat-nikmatipun Allah ingkang Allah paringaken dumateng kula lan panjenengan sami boten sanes bersyukur lan bersyukur dumateng panjenenganipun Allah. Syekh Abu Bakar Jabir Al-Jazairi nggih jlentrehaken babagan syukur saking ayat 170 kali ugi 150 kali Quran surat Al-Baqarah menika jlentrehaken min hadhil ayati wujubu syukrillahi ta'ala ala ni'amihi zahirati wa batinati. Syekh Abu Bakar ngendikaaken ayat iki min hidayatil ayati. Ayat iki ngandung hikmah, ngandung pelajaran wujubu syukrillahi ta'ala. Wajibe syukur marang Allah taala ala ni'amihi, ala saka nikmat-nikmat kang Allah wenehake. Wajibe syukur marang Allah taala saka sakabehing nikmating Allah kang diwenehake. Zahira wa batina, kang zahir utawa kang katon utawa kang ora katon. Niki wajib bersyukur saka sakabehing nikmat, jer nikmat sing ketok utawa sing ora ketok. Nek nikmat sing ketok biasane kita sami menika nggih gampil bersyukur. Ning nek nikmat sing ora ketok terkadang ndadosaken kita menika supe dumateng Allah. Nggih, kados kita aturake ning ngajeng. Sehat iku nikmat sing ra ketok sing ndadekake kita lali. Nek nikmat bondono ketok, gampang bersyukur. Alam bisa. Nikmat urip niku ya ora ketok. Terkadang uripe mung disia-siakan kagem bermaksiat dumateng Allah taala. Pupung ji urip ning alam dunya urip mung pisan. Terkadang seperti itu. Alam bisa. Jamaah ingkang dipun rahmat Allah taala, babagan syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Para winasis menika estu nggadahi pinten-pinten pemanggih. Nggih, babagan syukur kalawau. Nanging pinten pepanggih saking para winasis menika sayektosipun setunggal poin utawi satu muara. Kados ingkang dipun ngendikaaken wonten ing kitab Sahih fil Lughah Al-Imam Al-Juhari ngendikaaken as-sukru as-sana'u 'alal muhsinin bima aulakahu minal ma'rufi. Syukur yaiku pujian utawa sanjungan tumrap wong kang mene nikmat kebajikan saka sakabehing kebajikan iku. Syukur iku sanjungan marang kang menehi kenikmatan saka sakabehing nikmat. Syukure manungsa marang panjenengan Allah yaiku terima kasih marang Allah taala wis nguripake, wis nyukupi sakabehing kebutuhan. Wujud syukure beribadah marang Allah taala. Syukure manungsa sapadane manungsa ucapan terima kasih jazakumullah khairan katsiran nek dikai sak poro-poro dikai sesuatu jer niku nggih pangan napa-napa jazakumullah utawa matur nuwun muga-muga Allah akai balasan sing luwih walam bisa. Ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu jamaah ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Sahabat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu
jlentrehaken. Pilih nikmat ingkang boten kakinten-kinten kathahipun, boten saged kaaji menggah reginipun. Sayektosipun underan utawi pokok nikmat ingkang kathah kala wau sayektosipun sumberipun menika saking 6 perkara, saking 6 perkawis. Kasebat wonten ing kitab Nasihul Ibad, nggih. Ali bin Abi Thalib ngendikaaken, pilih an-ni'amu sitatu asya'i. Nikmat iku ana 6. Al-Islamu sing siji sing kapisan yaiku Islam, wal Qur'anu wa Muhammadun wa Rasulullah, wal afiyatu wa satrul wal ghina anin nas. Sahabat Ali bin Abi Thalib ngendikaken nikmat iku underane saka 6 perkara, 6 indu. Sing kapisan yaiku Islam. Nikmat sing paling gede kang Allah wenehake marang salah sawijining hamba yaiku nikmat Islam. Nikmat iman lan nikmat Islam. Niku nikmat dunya akhirat. Neng donya diwari dipun paringi sakinah wonten ing manahipun, neng akhirat dislametake saka pasiksane Allah yaiku nerakane Allah taala. Niku nikmat iman lan Islam. Mila wong salwangsul dipun aturaken nikmat iman lan Islam menika kedah kita gondeli kanthi kenceng, kanthi kita berusaha semaksimal mungkin anggen kita sami menika nindakaken perintah-perintahipun Allah lan nebihi menggah awisanipun Allah taala. Kabeh wong diperangi nikmat sehat, nikmat bondo, nikmat anak, ning ora kabeh wong diwenehi nikmat iman lan Islam. Iki dadi wong-wong sing pinilih tiang-tiang ingkang dados estu hambanipun Allah sing diwenehi nikmat iman lan Islam. Wal Quran. Pokok nikmat kang angka loro bisa kenal Al-Quran, bisa memahami Al-Quran, meyakini nek Al-Quran iki dadi kitab suci, Al-Quran iki dadi pedoman hidup. Monggo, wangsul kita wangsulaken dumateng awak kita sami kita yakini kanthi estu nek Al-Quran sing wonten ing lemari nika niku pedoman hidup kula lan panjenengan sami. Sakabehing perkara iku wonten ing Al-Quran. Permasalahan keluarga, permasalahan perdagangan, utang piutang, sewa menyewa niku pun wonten ing Al-Qur'an. Karek awake iki gelem apa ora. Ra iso maca Mas, yo belajar maca. Ra iso nafsirke yo belajar tafsir. Nek ora iso yo gen para ulama nek tafsir kan mboten nggih. Kita sami yang belajar. Walam bisa. Bila jamaah ingkang dipun amanaken wangsul Al-Quran menika nikmat ingkang angka kalih sak sampunipun kita berislam. Lah kewajiban kita menika mempelajari Al-Quran kala wau sesuai dengan kemampuan kita masing-masing. Nek mampune lagi belajar membaca nggih kita rutini belajar membaca kala wau. Nek mampune kok pun saged kasaranipun belajar tafsir kalih nggih Syekh sinten monggo dipun lazimi. Sesuai dengan kemampuan kita. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Awit Gusti Allah niku mboten paring setunggalipun tanggung jawab utawa kewajiban marang salah sawijining hamba kajaba sesuai kemampuane. Nek lagi iso maca abata kon sinau tafsir nggih jemu nggih. Walam bisawab. Niku ingkang kalih nikmat bisa kenal Al-Qur'an, bisa meyakini Al-Qur'an menawa dadi kitab suci, kitab agung sing dadi panutan urip ana ing alam dunya. Wal Qur'an wa Muhammadun wa Rasulullah. Lan bisa kenal, bisa dadi hamba, bisa dadi kaulane Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bisa kenal dengan Rasulullah. Lewat napa? Lewat para sahabat. Ngertos pripun Rasulullah gesang. Ngertos pripun alitipun Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Sehingga kita saged ngajeng-ajeng punapa ingkang dados nggih qadaripun Allah saged paring syafaat dumateng kita sami ngajeng-ajeng syafaatipun. Saged mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku setunggalipun kenikmatan ingkang terindah. Lan boten sedanten tiyang ugi saged kenal kanthi estu dumateng Rasulullah. Walas. Niku ingkang angka sekawan jamaah ingkang dipun rahmatullah sing diarani sing dadi induke nikmat miturut sahabat Ali bin Abi Thalib yaiku wal afiyat, kesehatan. Niku induke nikmat saged diraosake ning alam donya. Induke nikmat ning alam donya niku nek diwenehi sehat, sugih duit, nek wudunen terus ra mari-mari ya ora penak. Duwe pangan akeh, nek lara untu terus ya ora enak. Niki mula nikmat sing angka sekawan sak bibaripun nikmat ana ing akhirat benjang nggih menika nikmat wonten ing alam dunya pertama kali niku kesehatan. Niku nikmat sing pertama kali saged dipun raosaken wonten ing alam dunya nikmat sehat. Sing terkadang kita menika sami supe lali nek duweni nikmat sehat. Dikei nikmat sehat nikmate ora digunakake kanggo cerak marang Allah. Dikei nikmat sehat nikmate sehat disia-siakan kagem bermaksiat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah walhamdulillah. Ingkang salajengipun sing didadekake pokok nikmat menika wonten ing alam donya nggih menika wasatru. Wasatru menika ditutuping aib, ditutuping dosa, ditutuping kesalahan. Saumpama wae nggih. Asring dipun gambaraken dening para mubaligh kula Ustaz. Saumpama wae dosa utawa kesalahane awake dhewe sing awake dhewe tindakake pendak dinane iku ambune kaya entut. Niki dadi jamaah entut. Awet boten enten tiyang sing sedina wae kok ora tumindak salah. Kabeh mesti tumindak salah. Wong lagi nglirik pupune wong liwat ngoten nipun dosa. Alhamdulillah. Jawab niki. Alhamdulillah. Ditutupe aibmu. Nggih. Allah taala menika Maha Adil. Jadi sing jenenge dosa niku mboten diketokke. Adil Gusti Allah coba diketokke. Naudzubillah sama apa meneh nek dosa niku wujude andeng-andeng, mesti kabeh kepaandeng-andeng malah ora wujud wong mengki. Alhamdulillah. Wujud wulu, walah malah dadi mbahne kethek mengki, wujud wulu kabeh. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ingkang angka 6 sing dadi underane nikmat yaiku wal ghina anin nas, ora urip gumantung kalawan wong liya. Uripe iki ora gumantungake kalawan wong liya, ora mung njaluk ning gelem berusaha. Kita imutaken wong sing kelina njaluk nggih, wong njaluk. Besok nggih, wong njaluk-njaluk niku. Besok ana ing yaumil akhir menika badhe dipun bangunkan Allah Subhanahu wa taala, dibangkitkan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan wajah tidak ada dagingnya. Wong sing njaluk-njaluk niki panggaweane lho. Ora mergo kepepet, nek kepepet benten melih. Nek gaweane mung njaluk-njaluk rono rene sesuk ning yaumil akhir dibangkitkan Allah dalam keadaan wajah niku ora nek dagingi dadi ping tengkorak. Naudzubillah. Tur nggih. Tangan ning dhuwur iku luwih becik daripada tangane ning isor. Walam. Jadi urip niku nek nalikane urip ana ing alam donya niku kok ora gumantung kalawan wong liya, ateges merdeka. Merdeka. Pak insyaallah niku nggih aman, nyaman ngoten lho. Kata sederek-sederek kita wonten ing Palestina niku nggih. Gandeng uripe iku yo jek gumantung kalih negara-negara sanes mah nggih dereng nyaman. Coba seumpama Palestina itu diberi kemerdekaan, maka kaum muslimin di Palestina itu merasa nyaman. Walam biswa, katakan Palestina. Walam biswa. Niku jamaah ngandhut Allah. 6 underan, 6 pokok saka nikmat kang akeh kang Allah wenehake marang awak kita.
Mila kewajiban kita jamaah ingkang dipun rahmati Allah kalau bersyukur lan bersyukur dumateng nikmat ingkang sampun Allah paringaken dumateng kita. Lah pripun caranipun kula lan panjenengan sami bersyukur dumateng nikmatipun Allah taala? Saya Abu Bakar Jabil Al-Jazairi jlentrehake carane bersyukur marang Allah taala. Asyukru bilisani ay bihamdihi wa sana'i alaihi bima huwa ahluhu wa bi jawarihi ay bitaskhiriha fi taatihi. Carane syukur saka nikmating Allah taala ngendikanipun Syekh Abu Bakar Jabil Al-Jazairi wonten ing kitabipun Minhajul Muslim. Syukru bilisan, syukure lesan ae kanthi bihamdihi wa sana'i alaihi bima huwa ahluhu. Syukure lesan yaiku kanthi memuji Allah, kanthi nyanjung Allah. Bilih Allah iku zat kang menehi nikmat, zat kang wis menehi kecukupan urip. Niki saya bahkan ketika berkata syukure lesan saka nikmating Allah ora liya nggunakake lesan iku kanggo memuji Allah, menyanjung-nyanjung Allah taala menawa panjenengane Allah iku zat kang menehi nikmat, kang paring nikmat dumateng awak kita, kang nyekapi sak kabehing kebetahan kita. Niku kita wangsulaken dumateng Allah. Lah aku dikeki kae iki, Mas. Sak padaning makhluk, sak padaning manungsa iku mung perantara. Sayaktosipun nikmat niku duginipun saking ngarsanipun Allah. Wong tuwa mara tuwa ki mung perantara. Sak kabehing nikmat saka ngarsane Allah. Ngapunten, dikei dhuwit saka mara tuwa ku ya nikmat. Ning wong mara tuwa ki ya mung perantara. Sak jatine nikmate saka Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Kita lajengaken. Wa bi jawarihi ai bitaskhiriha fi taati. Syukure jawarih, syukure anggota badan saka nikmat kang wis Allah wenehake, syukure kanthi anggota badan maksudipun yaiku nggunakake bitakhiriha fi taatihi. Gunakake anggota badan iku kanggo nindake ketaatan marang Allah. Syukure anggota badan dikai awak sehat, dikai jasad sing komplit, nggih mboten nggih buta, mboten tuli, mboten bisu, digunakake dinggo taat marang Allah. Lesane dinggo maca Al-Qur'an, pangrungune dinggo ngrungokke pengajian, pandelenge dinggo ndeleng perkara-perkara kang becik. Niku syukure anggota badan niku dinggo taat. Sikile ya dilangkahke nyang masjid, tangane ya dinggo tetulung. Walem wis. Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah jelasaken as-sukhru mabniyun ala khamsi qawaidi khudu'u syakiri maskuri wa jubbi lahu wa tarifuhu bi ni'matihi wa sana'uhu alaihi biha wa an la tasta'milaha fi ma ya'rahu. Al-Imam Ibnu Qayyim ngendikaken syukur marang Allah dilandasi kalawan 5 perkara. Niki asring kula midhanget saking Pak Bambang. Ternyata niku pangandikanipun Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Syukur iku didasari kalawan 5 perkara. Kang pisan yaiku wong syukur iku wong kang tunduk marang kang disyukuri. Wong syukur iku wong kang tunduk manut patuh marang kang disyukuri. Sinten ingkang dipun syukuri mboten sanes sing paring kenikmatan.
Sing paring kenikmatan sinten? Boten sanes panjenenganipun Allah. Niku. Dadi tandane wong syukur iku nalikane dheweke manut, taat, patuh marang panjenengane Allah niku wong syukur. Kang ngono kali. Wong syukur iku ya iku wong kang tresna marang Allah. Sakwise taat, manut, patuh marang Allah, banjur didasari kalawan tresna marang Allah, cinta dumateng Allah taala. Sakwise cinta, sakwise tresna marang Allah, berarti sami'na wa atona dumateng perintah-perintahipun lan nebi dumateng larangan-laranganipun, mengakui menawa nikmat-nikmat kang akeh kang dirasake ana ing awake sing ndadekake dheweke bahagia ana ing alam donya iku sakane tumekane saka panjenengane Allah. Nikmat sing dirasakake jer iku kesehatan, harta benda, anak-anak sing nyenengke, sak kabehing nikmat iku dumuginipun saking Allah Subhanahu wa taala. Niki wong syukur niku tiga nggih. Sing angka 3 ngakoni nikmat iku asale saka Allah taala. Banjur sakwise ngakoni munggo nikmat iku asale saka Allah taala, gelem memuji Allah, gelem ngagungake Allah, gelem memuliakan Allah Subhanahu wa taala kanthi napa? Kanthi nindaki ketaatan-ketaatan kala wau. Allah perintahaken salat yang kalau bersegera nindaki salat. Allah perintahaken puasa yang kalau bersegera menjalankan puasa kala wau. Lah jamaah kan dipun rahmatullah. Bukti syukur kita nek kita menika enggal-enggal menyahut daripada perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Bukti syukur kita. Salajengipun tandane landhesan tandane wong syukur. Saking Imam Ibnu Qayyim al-Jauziyah ya. Memuji Allah sing angka salajengipun ora nggunakake nikmat kang wis Allah wenehake marang dheweke kanggo perkara-perkara kang digedhing Allah Subhanahu wa taala. Diwene nikmat niku nikmate digunakake nggo taat, ora digunakake kanggo perkara-perkara sing dibenci Allah nggih. Perkara-perkara sing nuwuhake murkaning Allah nggih. Dikake kesehatane ora disia-siake kanggo maksiat marang Allah, ning kesehatane digunakake kanggo ibadah. Diwenehi bondone dienggo taat marang Allah, ora disia-siake kanggo perkara sing maksiat. Wallahu iku saged dipun waos wonten ing kitab Madarijus Salihin. Ugi jamaah ingkang dipun rahmatullah taala. Al Imam Junaid rahimahullah ngendikaken as-sukhru an la tara nafsaka ahlan li na'mahi. Syukur iku tandane wong syukur. Syukur iku an la tara nafsaka ahlan li na'mati. Sira ora banget seneng nalikane nalikane antuk nikmat. Tandane wong syukur iku ora banget seneng nalikane entuk nikmat. Entuk dit akeh, ora banget seneng anggone entuk dit akeh, biasa-biasa wae. Hake fakir miskin dipenuhi, hake anak yatim dipenuhi, hake masjid dipenuhi. Niku wong syukur tandane ngoten, ora banget bungah entuk nikmat. Awet napa? Nalikanipun sira, nalikanipun tiyang niku banget bungahe anggone entuk nikmat, terkadang niku supe kalian Allah taala. Banget bungahe entuk duit akeh. Pancane ditraktir kabeh. Ora gagas kuwi halal, mau gagas kuwi haram. Sing pengin 3 huruf ya tukoke 3 huruf. Sing pengin temulawak tukoke temulawak. Sing pengin es teh jumbo tukoke es teh jumbo. Nggih. Sing pengin Amerika McDonald yo tukoke McDonald. Niku nek syukure banget anggone seneng. Nggih. Mila senenge kita sami nalikane etuk nikmat niku nggih biasa-biasa mawon. Langsung emut dumateng Allah. Sak kabeh kenikmatan bondo iki asale saka ngarsane Allah. Aku mung dadi perantara. Walam bisa. Iki jamaah ingkang dipun mila ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu jamaah ingkang dipun rahmati Allah taala nggih. Saking penjelasan ingkang kita aturaken ing ngajeng nggih.
Pangandikan-pangandikanipun Allah ugi hadisipun Nabi sallallahu alaihi wasallam lan qaulipun para ulama utawi para winasis saged kita tarik setunggalipun nggih pelajaran ibrah utawi kesimpulan bilih nggih sayektosipun kewajiban kita dumateng nikmat-nikmatipun Allah nggih ingkang boten saged kita etang kala wau kewajiban kita sami menika boten sanes bersyukur dumateng Allah taala kagem mbuktekaken penghambaan kita utawi pengibadatan kita dumateng Allah taala ya. Lan nggih wujud syukur kala wau nggih saged kita wujudaken wonten ing manah kita. Syukur bil qalbi wa syukru bil linsani wa syukru bi jawari. Wujud syukur iku diwujudake ana ing telung panggonan. Wujud syukur bi qalbi kanthi kita meyakini menawi sak kabehing nikmat menika dugine saking Allah. Sak kabehing nikmat menika duginipun saking Allah. Naming Allah ingkang saged ndudekaken manfaat lan saged ndugekaken madharat. Nggih, saged nolak madharat. Ming Allah. Mboten enten perapatan esah nolak madharat. Mboten enten wit gedhe esah nolak madharat. Sedanten ingkang saged ndugekaken manfaat lan saged menolak madharat menika naming Allah Subhanahu wa taala. Bila kita wangsulaken kita yakin bila Allah menika zat ingkang paring kenikmatan dumateng awak kita, zat ingkang paring kacekapan menggah awak kita. Kita yakinaken wonten ing manah kita. Wasyukru bi lisan. Kanthi kita ginakaken lisan kita menyebut-nyebut asmanipun Allah Subhanahu wa taala, bila Allah menika zat ingkang paring rezeki dumateng awak kita. Alhamdulillah, alhamdulillah, walhamdulillah. La haula wala quwata illa kita sebut-sebut Allah Subhanahu wa taala. Awit napa jamaah ngandhupun nama Allah? Nalikanipun tiyang nggih. Nika mboten asring-asring nyebut dumateng Allah taala ingkang paring kenikmatan pertanda tiyang kalau mboten beriman dumateng Allah Subhanahu wa taala karena nama mboten purun bersyukur dumateng Allah taala. Ingkang angka 3 wasyukru bijawari. Syukur kita kalian anggota jawari kita utawi anggota badan kita. Nggih kita ginakaken anggota badan ingkang komplit menika. Kesehatan ingkang Allah paringaken dumateng kita menawa kita ginakaken kagem ketaatan dumateng Allah. Nalikanipun wonten perintah salat bersegera nindai salat, perintah zakat kita segera menindai napa mengeluarkan zakat, perintah puasa segera kita melaksanakan ibadah puasa. Ingkang terakhir jamaah ngandhut nama Allah taala. Nggih. Kita ngotaken bilih sak menika sampun bulan Rajab sampun wonten ing tanggal 3. Mila sekedap malih Pak insyaallah kita badhe dipun panggihaken Allah mugi-mugi Allah paringi umur panjang. Kita panggih kalian Ramadan. Nah dumateng Bapak Ibu nggih, terkhusus ibu-ibu nggih ingkang tasih gadhahi tanggungan puasa, utang poso niki tasih kurang langkung nggih 2 bulan kurang 3 hari. Tinggal dipun lunasi, dipun saur. Awit nggih hutang kepada Allah menika lebih wajib disaur daripada hutang dengan sesama manusia. Utangnya awake dhewe marang panjenengan Allah wajib disaur. Nggih. Mboten ngentengke terus nek sapadane mangsa etuk ngemplang mboten. Ning niku kewajibannya lebih daripada sesama dengan manusia. Nek sapadane manungsa nembung diikhlaske insyaallah bisa. Tapi kepada Allah Subhanahu wa taala selama masih ada kekuatan, ijik duwe wali, ijik enek sing nanggung, ijik enek apa kudu disaur. Kaya ndene umpami kemawon. Kita sami nggadahi tiyang sepuh nalikanipun Ramadan kala wingi ninggalaken puasa 5 hari. Lah qadarullah bar Sawal niku kok meninggal dunia. Berarti utang puasa niku dados kewajibane ahli waris. Dados kewajiban ahli waris. Umpami simbok kula niku poso diingi kok diutang 5 ngantek meninggalnya kok urung disaur berarti kewajibannya ahli waris sing mengqadha daripada puasa kalau. Walam besar. Niki mawon ingkang kita mataken nggih, malah tekan nggih. Mugi-mugi nggih ingkang kita aturaken sekedhik kalau wau dados senggalipun manfaat dumateng awak kula piyambak ing mutaken munggah kenikmatan menika tuginipun saking ngarsanipun Allah lan kewajiban kita boten sanes bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kita wangsulaken dumateng rahisul majlis.
Subhanakallahumma wa bihamdika nasyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.